Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMAN Kale Pasuruan, ingkang kula hormati Bapak Ibu Dewan Guru serta rencang-rencang sing tak tresnani. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala sing sampun menehi rahmat serta hidayat kanggo kita sedaya saengga bisa kumpul teng acara dinten enjing niki. Sholawat serta salam monggo kita tansah aturaken marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun nuntun kita sedaya menuju dalan sing terang. Kula ngucapaken matur nuwun sanget kanggo para sederek sing hadir ing acara dinten niki wis menehi kula waktu kangge ngaturaken pidhato niki. Para hadirin ingkang kula hormati, teng mriki kula badhe mbahas tentang Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini lair ing Jepara tanggal 21 April 1879 saka warga Ningrat. Ramane yaiku Raden Mas Adipati Arya Sastra Ningrat. Kaliyan ibune sing asmane M.A. Ngasirah. Sakwise dewasa, Raden Ajeng Kartini nduweni cita-cita mbangun sekolah gratis kanggo kaum wanita. Soale pas zaman iku para kolonial Belanda nglarang yen kaum wanita niku sekolah. Akhire Raden Ajeng Kartini bangun sekolah sing dijenengi Sekolah Kartini. Raden Ajeng Kartini memang pinter. Dheweke nduweni kelebihan bisa nulis. Pas umur 20 tahun, Raden Ajeng Kartini mulai nulis. Lan nyelesaiake buku-buku kaya The Style Crack, Max Havelaar, lan Surat-surat Cinta. Sakwise nyelesaiake tugas nulis, dheweke diutus kanggo nikah karo Raden Adipati Jayadiningrat. Saklawase nikah, dheweke nduweni anak siji. Oleh 4 dina nglairaken putrane, Raden Ajeng Kartini seda. Sebanjure Raden Ajeng Kartini wafat, ora serta-merta mungkasi perjuangane kasebut. Salah sijine rencange sing asmane Abendanon iku mau ngumpulna surat sing tau dikirim Raden Ajeng Kartini lan ndadekake buku sing judul Habis Gelap Terbitlah Terang. Jalaran punika kula ngajak Bapak, Ibu lan rencang-rencang sedaya supados ndadosaken dinten Kartini niki dinten sing istimewa lan saged ndadosaken majune wanita Indonesia. Mugi-mugi tiang istri Indonesia saged ndadosaken kebanggaan keluarga, agama lan bangsa Indonesia. Cukup semanten atur kula nyuwun pangampunten menawi enten kelepatan. Mugi-mugi atur kula bisa saged maringi manfaat dumateng sedayanipun. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.